Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedaya saking kelompok 6 ajeng damel video kangge contoh nganggo basa Jawa. Kula Sabian dados Kula Rizky dados Arga. Kula Sabil dados Sinta. Kula Suci dados Bu Sulastri. kula Julfiqar dados Bima. Kula Yasmin dados Rara. Sukun ending kita bocah, kowe kabeh padha mlebu durung. Sukun ending Bu, sampun dulu kula kaliyan kanca-kanca sampun siapa sinau. Sukun ending Bu Sulastri, dinten menika kabehipun seger banget nggih Bu. Nggih. Kok ketuwa to, Bi? Nggih Bu, ngapunten. Ben kula wau bocor tinggalan Bu. Ya wes, tunggu sik. Ini Bu. Iya, dino iki udarane seger banget. Tapi aku weruh ana sing ora resik ning pojokan kelas. Sing tiket dino iki sapa ya? Kula Bu. Kula kalian anak-anak Bima, tapi Bima kok keras. Lah Bimo, tiket kuwi tanggung jawabku. Sesuk aja kelasnya ya. Nggih Bu, mangke kula resiki kelasipun kalian rencang-rencang. Ya wes, saiki padha siap-siap sinau. Dhisik mengko istirahat percaya-percaya bareng ya. Bimo, tolong gak kertas sing gede ya, pin sampai rak nyebar. Era aku mah nemu botol plastik kayak ini. Kita kumpul kayak gini ya. Iya. Harga kalau orang melong nyapu ta, mangga kalau tegur meneh lho karo guru. Iya ya, tak nyapu. Saiki kita sutra duwe to, Sin. Wis tak sepatu, boleh terakhir sih agak. Wah, lah iki taman dadi resik, aku seneng banget. Matur nuwun, Bu. Kula kalian kanca-kanca nyobi ngresiki saben pojok. Nggih, Bu, kula ngresiki latar, supados tambah resik. Tapi iki sing tak ngarepe, sekolah ora mung panggonan sinau, nanging uga kudu dijaga kebersihane. Terus Bu, anggone resik gawe pikiran lan tenang. Ya wes, kabeh tak buji. Saiki padha mlebu maneh, ben wis arep muni. Sin, aku saiki seneng nak taman resik ngono. Iya, saiki luwih adem, ora akeh sampah. Semoga tak bina mah terus ya. Semantan saking kelompok 6, matur suwun. Matur suwun.